Karmu arep golek kayu bakar, godhog banyu nang omah arek kayu to jan. Karo kompor ya gase boros. Kayak gone wangel golek kayu ya. Endi ya? Ki akeh apa kene iki ae. Sing ra angel golekane. Garing-garing iki. Karo kompor ya gase boros siram. Kayuan ngirit gas. Garing ini. Paino jan. Aku sih wong. Kowe kali cilik kayak wae pirang. Kok yo enek tae asu ngono. Ngopo paino? Put malah tae. Ini paino. Aku sih aku. Lah, muncul. Si Pak. Piye mana muncul? Terus nana. Dikoko. Oh, kok juga. Ini nih. Oh, nanti mau. Wah, betul nih. Ayo ya itu. Wah, temen iki. Ayo mau foto kemampu li. Dapet nek kaine menungso. Rada utek uyuh iki. Uyuh nang ndi iki? Kok ning kali ngono kuwi ya. Gale harite. Anak wong ora kean. Uyuh ning kali ngono lah. Ning dhuwur ku sama wong ora isin. Yo kaya angel men. Lah anune iki donjongane. Ya Allah. Anak wong leteramok. Karmu ki piye? Setan, setan diasmu ki. Nek wong sedoyo iki. Arep iki piye? Wedhus kok wedok. Golek iwak lho sedoyo nganti apa-apa kaya ngene iki. Ya Allah, kayak mau wong kok setan ya Allah. Ra roh mbuh kayak mau wong kok setan. Oh, lah kurang ajar kayak. Oh, wedhus tenan. Wong kok sedoyo iki karepe piye ngono lho. Golek iwak. Soreo, kok plastik. Tenan kok. Piye iki? Terus tenan kok. Ora trimo tenan aku. Wong lanang lah kok sedoyo iki. Karepe iki piye wong wedok ki mau. Tenan kok panggah gak trimo. Panggah sak golek sak cetuke guys. Ih, jen wedhus tenan kok.